tian sembayring ulun ngapura perisang
goro goro ruhoro gurnito ong bayo masa semoso selisos mawalasas ong halatomo lano jajar bumi polong mada Martin Mahar Bobingar Diningrat Auto Sang Prabu sampun kondur hangga datun keparang pinar wonten Sri Mengantim meriksani endah ingga pura nanging boten dangu sigro manjing wonten sanggar palanggatan kacarios lulus reharjo gancering carito karono nyedak kekang tepi nebek kekang cedak nunggil panggung sanes panggenan kelepet pusering lelampahan buatan gambar ke Sang Prabu harus kondur hangga datun kembul bujono kalian Sang Garwo nanging gambarkan wonten pak gelaran Jawi poro wadyum katingal pating beleber pating belulung kelemon jenudur yaya minuk sakrung kunging jolo Koro polo kang entuk mengal oh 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 Yeah.
Regiono Pati undang mring prawadaya sampeyong sepo rumyong suarane bendepere bubar gunang ka lawa Boksor tampur dendal undang bendera miwah tanda warna-warna pindo ing jalatian asari kabur buraya kabeh para putra-putraku kuru nundawu karto marmo iki paman dari sangguni paman kuru wajo kuru diuncalake kabeh ojo nganti ono singgeri kae putramu Lesmana Mandrakumara kang bakal gayuh wahyu cakraning ratapa brotaning gunung Kilasa dijampangi mbok ana kedadian kang ora dikepengini kedadian kang ora becik kang ora apik inggih aman dari sakuni paman ayo bidal no para wajaba lejampangi putra-putramu Lesmana Mandrakumara inggih apa dari usahaku ini? Kulotur sasana paman ampun kuatos paman dari usahaku ini paman Doroyo jagat pramudi tunggere putraku sombo kula wonten ada sabda pangandika paman setyaki paman aduh apa ya wis pancen
adreng lehmu bakal nggayuh wahyu cakraningrat iki sing ngancik ana tlatah Gunung Kelasa. Nono ing gawet iku ingkang dipun ngendhekaken dening Kanjeng Rama nata Ndwarawati inggih. Wah, ati-ati. Sombong, agang sombong ati-ati. Wo gegayuh kala-kala ageng sampe kalane ati-ati. Bener pengendikane Gatotkaca putraku. Wong gegayuh kala-kala gedhe sampe kalane. Dibaratke wong gegayuh ku tetanduran. Saya dhuwur tetandurane, saya gedhe tetandurane, angine ya luwih gedhe saya gedhe. Yen nganti atimu marang Gusti Kang Kuwasa jagat ora kuat, mesti ya bakal rubuh, rusak. Nono ning nggih, leres pangendikane. Paman setika menika leres, kula ngertos, Paman. Nono nggih, sumangga. Ati-ati. Sombong ati-ati putraku. Dekmu wis padha njampangi sliramu wis ora usah kuwatir kulub ora usah kuwatir ana papane puneyang kang tanggung jawab lan pakdhe-pakdhemu para Kurawa nono ninggi ayu tapa broto kang dadi kekarepanmu bakal gayuh wahyu cakraningrat kulub inggih eyang. Thank you.
Anjrae Puspito Arong Kasilireng Kasilireng Samirono Mring Sekar Gadung Sekar Gadung Gandani Roko Ngas Maweraras Retnaning Driyo Dewiyu Bandoro yu jagat pramudito klebune aku diutus dening Koko Prabu Nata Ndurawati supaya njambangi putraku Samba Wisnubrata kang bakal topo broto gayuh wahyu cakraningrat aning sukuning arga kelasa. Wah Samba, Samba putraku, muga-muga kuat mring panggudo kang kacita dening para dewa ing Suralaya. Aku kudu jaga-jaga marang putraku Samba, mbok ana papane mesti aku kang luput. Wah. Lho kok kaya ana prajurit. Saka ngendi kae jajal? Tetekati putulo liram panjriting turangga esti rakatak ingkang tuwa jelayu sepi wilah dalah satrio cebol palang. Sopo tiaki berarti dikeling-keling kuwi sopo klebone kang jampangi putraku Lesmana Mandrakumara kang bakal topo broto. Kowe ngopo? Jampangi putraku Samba kang legya topo broto masuk jiwaraga gayuh wahyu cakraningrat. Kudu wurung. Awit jake putraku lagi gayuh wahyu cakraningrat kudu wurung. Setyaki, diwurungke wae le putramu Samba bakal gayuh wahyu cakraningrat awit kang bakal kedungan wahyuku yektene Lesmana putraku. Ora sarewel. Wah! Yup. Up. Ada.
Setiaki kang murang toto kanjing ana krido jenglek kaya toko Sinokarto Raden Haryo Karto Marmo duko yaya sinipi duko nesu yaya kaya sinipi wong edan kesu kaya wong edan ningali Wajabala Kurawa prang tandring kalian Raden Setyaki kasorang. Raden Karto Marmo ngendika salebeting bardaya wilah dalah keparat Setyaki murang toto Setyaki arep diarani sakti tanpa guru sanajan cilik ning kuwowo ngalake Kurawa Karto Marmo bakal mundur sejangkah lekno pangindamu matno sastra jendramu ora minggat lebur kewandamu wah ayo tiang Setyaki ora pangling Karto Marmo ora pangling wewani ngundurake Wajabala Kurawa padha wae nantang perang dan kelawan Karto Marmo nyenyamah ngenyek kelawan Karto Marmo sepiro
lehmu bisa gawe wahyu cakraning redu munung aning ragane Sombo Hinubroto ora bakal bisa. Iku bakal murung kang bisa kedunungan ya mung putraku Semono Mandra Kumara. Ora usah mung sumbar nyatakno. Mecut wadoning lading Gedroko jangon daran diri dhabe mala cakra lah darah Setyaki pulah angger perangkara para Kurawa lah langkah rampung tur langkah gunane Kurawa kon perang lah ajin bener pawur. Lah aku perang karo para Kurawa menang ora kondang kalah malah ngibu wirang bener niku lah. Lajur api bisa iki bawur. Niki nek caraku lah pun lah. Niki kan darah kula sambat dipun jambangi mawon pun Kurawa ala ora sadurusi men lah. Lah aku gawe ngeri-ngeri dutok lah langkah gunane. Yo bawur aku tak semisi disik jagani putraku Sombo Wisnu Broto nggih manggan darane. Nyong Samba rampung oli tanpa berata gayu wahyu cakraningrat tek liren-liren sedhela ora apa-apa lah karo go ngenteni iki lah
Ya. Sebarane nyong mandan pelo nggih barang. Iya. Barang matur karo Ndar Setyake kaya mandan pelo kene. Ya. Oh, darane sambat. Sing sabar ya, Mbak. Sampai darane nyong arep gayu wahyu cakrane lajeng arep temurun cekang kayangan Sudalaya. Muka-muka ya diparingi apa sing digayu bisa kasembadan ya kowe. Ya sing penting sregep priatin ya kowe. Sregep priatin. Tur memojek nang karo Gusti sing gawe urip ya kowe. Wis lah nyong tak liren sawetara ngantek suarane nyong pelo to. Yang jaluk ditembangi di sin. Enam manten anyar apa ya? Ayo mandan anak manten anyar ayo mambune breng ayo dong. Mambune. Temenan kok jan. Marna kepengin le. Ajal Pak Ferry. Ngapa pengene terus takbiran lah. Tak jaluk nal ajalami se. Be karmane inyong be senengane inyong be mbak tenang bae. Minta lelo ledung sih kita ora. Ora. Lah, kudu go ngaso-ngaso sawetara karo libur warga masyarakat Karang Pucung kene pepundenku kabeh. Ayo Mbak Ferry, suwe ora ketemu kok dah. Mas Anang malah si temen dah. Angger nang HP ta iya Mama sudah makan apa belum dah? Barang si kita dah. Sing empun lah. Apa iya? Sing wis wis ya sing urung digoleti. Anu tes takbiran esok niki. Nah. Apa nutus nakbiri calon bojone? Anang kondangan nang, kok gak ora kondangan? Kok malah dorang? Ayo, ajalamis. Inyong seneng klasikan bae lah ya, Mbak. Saur jan nanana. Oh, yang jika saya kotang bermadang tuh iya. Nah. Wis apa dulu? Wis lah. Arab ngiringi manten anyar kaya kudune sereng sing sregep ya kuwi lah. Yang mbok kaya beda rene ini. Iya. Ayo dadi. Ayo. Babela. Terus nyirami gedangan ya, Beh. Ah!
kaya ngenteni toko ning jamur ing omong sokatiko aku iki prasasat larote Mas Arsen kaya alian dong. Aduh, onggi. Direncangi sinten niko? Mbak Wanti saget mbak. Mbak Wanti. Dadi ati mbak Wanti. Dadi ati. Ngora isi kaya ngapa? Burung gudak. Ya Bu Jumira. Monggo mbak Jum. Nangkene mandan nom tak celuk mbak. Ngenangkan anu anak jodoh nih ya bu.
Monggo kula tanting. Dobel ya, Mas. Dobel. Jangan suka kepisan ya. Iya. Awit sore. Toli beda monggo digawe beda. Numpuk ya, Mas. Iya, amplope sing penting kandel. Isine ajek. Bareng Mama se ora melu dadi semringah kok. Nyong apa? Iya. Mama se Lerika. Jenenge sing kembar ning gagahe gagang kanak. Monggo Pak De. Kayak gagah duduk. Iya kayak sarung ya. Gagah guguk. Nggih ngaturaken wilujeng dalu niki Mas. Wilujeng dalu. Mbak Jumda. Ah, Mbak ya. Ana darane bandangan ya. Bandangannya tisu. Angga Mas. Nggih. Kekarane wong akrami. Kirungokna nafer. Iya, pamitane wong bojoan. Oh iya. Dalane. Tutu bondo tutu rupa utu bandha utu rupa nanging apa enggane rupane ora main bandane ora duwe arep diarah apane apa seneng ya bengkarakan mbok. Amung ati pawit tane. Amung ati pawit tane. Iya, ajalah mistrok. Nah. Luput pisan kena pisan karo nyawang udu nune ya yen gampang luwi jurusi angel temen angel ka langku yen angel angel ka langku angel banget tan kena ti numbas arto tidak bisa dibeli dengan duit. Monggo katerasaken bojo. Kali sing bayangan
matur kangge panuwun nggih dadi ati. Isti menakani kari siji maning nggih, amban.